nangis sajroning atiku Selamat pagi Mbak Tuti. Selamat pagi Pak Cahyo. Nggih, tasih semangat nggih Mbak. Saya selalu semangat. Alhamdulillah. Gumunku sinden ra tau leren awan bengi kaya ora enek geroke suarane. Wah, jan. Kula to. Kan saya ada trik-trik tertentu. Wah, apa kuwi upamane piye upamane? Iya, maka jenengan tak WA. Jenengan tak WA. Oh, WA-mu dilebokne WA aku. Nanti saja, mungkin ini kan masih malam, mungkin pagi. Oh iya. Iya. Nah iya, iki lho Mbak Tuti sampean dikersake karo pepunden kula iki lho. Lantaran Mas Dani iki saking Bwendang Hadiningsih ngersakake lungiting asmara. Hanje, siap. Yayi le bergas nek nganti kaya ngono lah tenang. Selalu semangat. Jos wis ngono kuwi. Tegese jenengan selalu semangat mensyukuri kelingan zaman pandemi kaya ngono ya to. Lah nggih to. Arep nyambut gawe ora kelakon, kangen tanggapan, saya iso tanggapan, saya semangate kaya ngono tegese piyayi sing pinter bersyukur sampean. Alhamdulillah. Nek bersyukur mesti kan tetap Tuhan memberikan jalan terbaik. Amin ya rabbal alamin. Nyelot esok nyelot moncer ya Pak Cahyo. Apa? Nyelot esok nyelot meletik. Meletik kepinterane, kecerdasane ngono kuwi. Ayo ora baen-baen lho, biasane orang ini iki lho omongane tutik. Ayo. Saiki apik. Ayo. Berdapat penuangan ndek wae, Pak. Hah? Dapat penuangan saking Bu Kesi. Oh iya. Nah, ya pancen ngene ben enek manfaate, enek gunane, ana bedane ngono lho Mbak Tuti. Hanje. Yo, aturno pamundhut iki. Ayo. Lungiting asmara dening Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo. Dipun iringi kalian kanca-kanca Madangkara Group. Nah, monggo. Ya, Cak. Dados.
sabar